innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ammadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hikmah yang ke-207, halaman buku 722. Bismillahirrahmanirrahim. Qayyadallahu ta'ala at-ta'atil wajibah. Qayyada batasi utawa maleni sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala at-ta'ati ing pira-pira taat, pira-pira ibadah. Al-wajibata kang wajib alaika ing atase sira. Contone kasolawati kaya pira-pira salat al-khamsi kang rima. Diikat dibatasi bi ayyanil auqati. Lawan piro-piro waktu kang dinyatakan, dinyatakan ditentukan. Ai biau kotin degesek lan piro-piro waktu muayyanatin kang dinyatakan. Balam yutrik lan orang mutlakaken sapa Allah waktaha ing wektune taat. Maksudnya apa? Waktu ibadah kok dibatasi, kok diikat? Kaila yamna'aka drapun ora nyegah ing sira ana saking to'at apa wujudu taswifi wujude ngendi-ngendi, wujude ngendi-ngendi. Fa'inahu kala setune Allah ta'ala ikulau atlakoha lamono mutlakaken, melepaskan begitu saja ha'ing to'at balam yu'ayin nan orang nyatakan sopololaha maring to'at orang nyatakan awkotan ing biro-biro waktu. Lahamalaka moko yakti mendorong ing sira apa atas wifu ngendi-ngendi ala tarkiha ing ngatasi tinggal taat. Fa innaka kusuli sira iku tataka salu aras-arasen sapa sira wa taqulu lan ngucap sapa sira hatta afruha sehingga rampung sapa ingsun min hajati saking hajat ingsun usolli mongko salat sapa ingsun litisai waktiha kono jembare waktune salat. Farubama maddo mongko terkadang liwat opo yaumuka dino iro aulailatuka utawa wengira
balam taf'alha lan durung lakoni sapa sira ing salat. Bi khilafi taqidiha lawan bidani batasi ing taat bi auqatin lawan pira-pira waktu muayyanatin kang dinyatakaken. Fa inna dzalika pastune mengkono-mengkono taqid iku yuji'uka dorong apa dalik ka ing sira ila tahsiliha maring ngasilaken taat wa yuhji zuka lanyegah apa dalik ing sira antafwitiha saking ngepotaken taat bahwa sa'alan jembaraken sapa Allah alaika ing atasi siro alwakta ing waktu ayo basa'an degesin jembaraken sapa Allah awkotaha ing pira-pira waktu ni ta'at alaika ing atasi siro walam yudoyik man ora ngerupakaken sapa Allah ha ing awkot kaitab qada pun tetep laka maring siro apa khisatul ikhtiar bagiane ikhtiar bagian kesempatan memilih payum kinaka mongko ngukungan ing siro apa fi'luha ngelakoni to'at fi awali waktiha indalam kawitane waktune ta'at awasatiha utawa tengah-tengahi waktu aw akhirihi utawa akhiri waktu baratu atulan urati wilang-wilang sapa siro minal mudoyiin setengah saking piro perwongkang niyak-niyakken lahamaring taat idha ataita tetkalani nekani sapa siro biak lawan taat fi akhiri waktiha ing dalam akhiri waktu ni taat masalan ing dalam upamane walita tamat kana landrapun kongang sopo siro aidon kelawan maneh atai tabiha mina ityani sak nekani biha kelawan taat ala waji ingatasi cara ingatasi dalan cara al-akmali kang luwi sampurno bahwa utai wajihi ikumwa to'atul kolbi sepakati utawanya cocoke ati diljawari khimaring piro-pro anggota ta'ina umat taklos dunia waktu iku idhakane atat kalane ono po waktu iku mutasi an jembar yumkinu kamongkongu ngangakin ing siro opo antata hala yento ninggalakin sopo siro anisa wahili saking piro-pro kesibukan bal kuatiran piro-pro perkoro kang megotaken amani ati kang nyegah minis tijma il fikri saking madepe pikiran saking madepe pikiran bal kuduri lan teko ma'allahi satane Allah Ta'ala hal ibadati ing dalam tingkah ibadah basi mali adabi lan ngelakoni toto kromo ala ikotikan patut bainaya dayilah in dalam ngarsane Allah ta'ala mahulur Allah kina idin in dalam nalikane kama mutasian qayyada at-ta'ati bi'ayanil awqad kaila yamnaka anha wujudu taswif wa wassa alaika alwakta kaitabko
laka hisatul ikhtiar. Allah sengaja mengikat amal taat dengan waktu yang tertentu untuk tidak menahan engkau daripada mengerjakannya. Karena kebiasaan keteledoran dan kemalasan yang suka menunda-nunda, dan Allah memperluas waktunya supaya tetap ada bagimu kesempatan memilih waktu yang lebih tepat atau lebih ringan atau lebih khusyuk. Para bapak, para ibu, dalam segala hal ingkang dipun pariaken Allah dhateng manungsa, baik niku rupa ibadah napa niku rupa pencegahan maksiat, napa niku kenikmatan-kenikmatan yang berhubungan dengan jasmani dan rohani, niku sedaya merupakan kenikmatan-kenikmatan sing sangat ageng tumrape manungsa. Kenikmatan Allah niki sangat-sangat kathah, mboten saged diitung. Sampai ditantang kali Gusti Allah, seliramu kabeh nek pengen ngitung nikmati Allah ora bakal bisa ngitung. Qala ta'ala ba in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Panjene sliramu pengin ngitung mendeliti kenikmatane Gusti Allah, sliramu ora bakal bisa ngitung. Nah, kenikmatan-kenikmatan iki kudu disyukuri nganggo ngelakoni perintahe Allah, ninggal larangane. Dadi sejatine nglakoni perintahe Allah, tinggal larangane, niku mensyukuri kenikmatane Allah. Mensyukuri. Mboten kok bisa lo memaksa memperberat manusia. Mboten niku hanya mensyukuri. Kenikmatan sing diparingaken dhateng kita niku mboten kena diitung. Ibadah kok pengen sedaya niku kecil. Kecil. Jajal toh. Mulai jam 6 pagi sampai 6 sore sampai 6 pagi. Niki kula sampean kabeh ibadah hanya berapa menit? Nggih. Hanya berapa menit? Kita menikmati kenikmatane Gusti Allah berapa? Mboten saged diitung sehari semalam niki. Mboten saged. Ibadah sembahyang hanya berapa menit?
oleh wiridan hanya berapa? Kecil. Walau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jikna bimithnihi madada. Katakanlah Muhammad, seandainya lautan itu menjadi mangsi untuk mencatat kenikmatan-kenikmatan Tuhan, pasti lautan akan habis sebelum kenikmatan itu habis tertulis. Walaupun akan didatangkan seperti lautan lagi yang sama. Masya Allah. Dalam keterangan yang lain, seumpamanya ranting-ranting pepohonan seluruh dunia. Semua ranting-ranting, baik yang di darat, yang di hutan, yang di laut, ini semua menjadi pulpen. Dan lautan semua menjadi tinta untuk menulis kenikmatan Allah. Maka tidak akan cukup. Koyok ngeten kenikmatan nih. Kowe pengen lungguh teng masjid niku lungguh penak plek. Menghirup udara rasane seger. Ngrungokno kupinge ya krungu. Meripati melihat nggih ketok. Masya Allah, kenikmatan pirang-pirang. Belum kenikmatan rohani. Dengan mirengaken keterangan-keterangan ilmu, raosipun rohani rasa seger, nggih, rasa enak. Niku satu kenikmatan yang sangat besar. Kalau bapak mboten mesti atine wong, pikirane wong seneng nampa ilmu. Mboten kabeh wong nenten upacara-upacara haflah, nopo upacara peringatan-peringatan, mboten kabeh wong sing ngrasakno seger ngrungokno pengajian. Sing kuwadah padha teko ya ndolo bakul-bakul ngono iku. Nek gak ngono ya mbok mono ana orkese. Ya sing ngrungokno sing rasa seneng ku nafsune, kupinge ngrungokno seneng, mengko didorong nafsu. Mulai pertunjukan wis bubar karek pengajian nih wonge yo melu buyan. Dadi saged ngrungokno nikmat ngaji niku nggih satu kenikmatan dari Allah. Niku didawakan Allah kulau kanal bahru niki sampai dadi lambangi pondok Bahru Ulum. Seandainya lautan ini menjadi tinta untuk mencatat kenikmatan Allah, pasti tinta lautan ini akan habis, kenikmatan belum habis dicatat, walaupun didatangkan seperti lautan ini lagi. Kalau bapak, kalau tak cerita, sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam asmani Jabir bin Abdillah. Jabir bin Abdillah niku pengane cerita. Suatu saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam rawuh datang kelompok sahabat. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh ngeten kekasihku Malaikat Jibril nembe wae menyos saka dalemku. Berarti kaya Nabi nembe didayoi Malaikat Jibril. Masya Allah, ya apa rasane didayo Malaikat Jibril. Kira-kira seumur hidup kula sampean mboten ati didayo Malaikat Jibril. Sing yakin niku didayoi Israil. Pada saat-saat yang sudah ditentukan.
Kaya Nabi dawuh malaikat Jibril dawuh ngene, "Wallazi ba'atsaka bil haq ya Muhammad." Demi Tuhan yang mengutus kamu dengan benar. Sungguh Allah mempunyai hamba. Hamba Allah ini mampu bertahan hidup 500 tahun. Dalam keadaan ibadah. Masya Allah. Urip 500 tahun ibadah. Penyenengane bertempat di satu gunung di tengah-tengah lautan. Ambani gunung 30 dirok. Dawani gunung 30 dirok. Kira-kira 15 meter. Dure gunung 30 dirok. Lebar 30 dirok, panjang 30 dirok, tingginya 30 dirok. Dirok itu sampai tadi, ujung jari sampai sikut. Mesak dirok niku setengah meter, berarti 30 dirok niku 15 meter. Kan berarti gunung kecil, mencuat di tengah-tengah lautan. Dikarungi lautan ke seluruh arah 4.000 mil. 4.000 fars, 4.000 pos. Dimengitan patangewu pos, mengulon patangewu pos, mengidul patangewu pos, mengalor patangewu pos. Niku lautan sing mengitari. Ning dhuwure gunung iku diparingi ambek Gusti Allah sumber air. Gedene sumber air ku mung sak driji. Sak driji niku nggih sak paralon niku. Tapi sumbernya lancar, banyune bening, tawar, seger. Saking lancare sumber air iki sampai menimbulkan air terjun ke laut. Di atas gunung ditumbuhi pepohonan delima. Sing wit delima iku gak tahu telat ngetokno woh. Di dalam semua musim. Musim nopo mawon derimaniku mesti berbuah. Laki-laki niki bertempat di dalam satu tempat. Setiap sore laki-laki ini mandi dan ambil air wudhu. Kemudian terus mengambil buah delima dimakan. Badane terus ibadah. Sore niku badhus ambil air wudhu, ambil delima, dimakan delimanya, terus ibadah sampai malam, malam sampai pagi, pagi sampai sore. Sore adus maneh, ambil air wudhu, memetik buah delima, dimakan, ibadah lagi sampai malam, malam sampai pagi, pagi sampai sore. Ibadah sing model koyok ngoteniku sampai 500 tahun. Mboten digang-gangi mbek ngerasani. Sapa sing dijak ngerasani wong ijen? Mboten diselan-selani nandur-nandur teng sawah. Sawahe sapa wong ijen? Wong piambai cukup dahar satu delima untuk sehari semalam.
itu si ibadah mana, ibadah mana. Pun ibadahku mboten diganggangi. Nggih. Oh Bapak, ini ku sakit bertahan 500 tahun. Ya karena hal yang ajib inilah oleh Malaikat Jibril diceritakno teng Kanjeng Nabi. Ini sangat mengherankan. Lah terus piyambak ini ku nyuwun dateng Gusti Allah, ya Allah Gusti, menawi pancen ajal kulo sampun telas, kulo nyuwun Gusti pengen pundut nyawa kulo ngepasi kulo sujud. Angel Pak, mati pas sujud niku angel. Oke, maksud jangan sakit jowengking ngoten Gusti sampun pundut. Ya paling jengen tutok. Masalah angel. Si sak jumbang kok nggih mboten nate kula pireng tiyang sedo sujud. Nggih. Nek pas sembahyang jamaah sedo enten. Kanca kita sandiriyah. Nggih. Kanca kita teng kalangan petkan kala kandangan apa kalangan petirungan ngepasi pas manakiban si Abdul Qadir Azailani wafat enten enten ngepasi pas wonten undangan ngakap nikah lho pas itu teng majelis wonten. Enten malih sing bahas zakat fitrah nggih. Nembi memberikan sambutan kelentuk mati enten. Tapi sing pasti do sujud niku kok nggih. Denate pirang. Bayi Hasbullah Salim tambah beras yen sidane di atas sajadah. Sabadane sholat jamaah subuh hari Jumat jepir sajadah memang kulinane ngeten wiridan sampai sholat duha lo sedane ku pas di atas sajadah menunggu sholat duha sambil wiridan Masya Allah Begawang mati ya apa modele ya apa carane ku tergantung amal hariane. Ini amal hariane ini ku zikir. Insya Allah sedane ya zikir. Ini amal hariane ini ku seneng jamaah, jamaah. Ini ku contohnya enten sing sedane pas jamaah. Enten nang sendang dhuwur nika enten wong amal hariane seneng maca Quran. Pas Ramadan mangku bantal, nduri bantal diparingi Quran, nggih maca Quran. Di tengah-tengah maca Quran kapundhut. Nggih. Allah. Kula nate diceritani Habaib wonten Solo enten jenenge Asyad As-Sayyid Al-Habib nggih Abdul Qadir As-Sagaf niku pas ngimami salat tasih wonten rakaat yang kedua lah kok sujud niku dangu mboten ngangkat-ngangkat dangu mboten ngangkat-ngangkat. Akhiripun ingkang jamaah wingkingipun niku merasa enggak enak. Akhiripun niat mufarokoh, sholatipun dipercepat. Lajeng akhiripun terus dipentingali ternyata Habib Abdul Qadir As-Sagaf niki sedo. Sedo tengah-tengah sujud. Ki para ibu lan para bapak
satu tanda jelas husnul khotimah. Lah sakit ngoten nggih nurut biasane, biasane seneng sujud. Paringe Allah ya seto sujud. Almar'u yamutu 'ala ma'asa 'alaihi. Almar'u seseorang yamutu akan mati alama menurut apa? Alama asa 'alaihi. Yang dibiasakan dia di waktu hidup. Waktu uripku biasane apa? Biasane apa? Punate pireng dua orang. Yang satu pengusaha, yang satu nggih oknum guru. Nggih, oknum guru. Mana apa? Nggih, kula maca surat kabar. Nggih. Sing pengusaha niki mati kok pas ning dhuwure wetenge senuk. Mbo senuk apa to? Terus iku ya oknum guru, ya mati kok ya pas ning dhuwure senuk. Nggih. Sing nomor telu sing kula waca niku tengene gandoli. Sebab wonge wis tuwek, lha kok mlebu ning ngene nggih senuk sing ji enom. Pak, nggih, salah kamar, Pak. Rumang samu ganti duit, Pak. Wis jaluk pira duit? Oh bapak nggih. Pada ronde pertama. Niku disengkut mawon. Lho suwe kok kendor ambekan entek. Badhe telok ternyata mati. Nggih termasuk pengusaha teng Jombang mboten kula sebut jenenge ndak ngrasani. Nggih. Niku nggih ngoten. Umure 71 tahun. Senuke sik 30. Ya mesti kalah adoh. Ya mati ning dhuwure weteng. Niki napa sebabe? Nggih biasane panjen ngono. Sebab biasane ngoten nggih matine nggih ngoten. Atau sering kula aturaken jenengan ana wong mati kok mesuh. Ya panjen biasane mesuh. Ana wong mati kok muni nomor piro sing metu. Oh. Panjene kena togel. Sing pocita niku nyata, bisa nyata semua. Nggih. Niki sebabe panjen kulinane almaru yamutu ala ma asa alaihi. Mulane kula pengen iki nggih dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dianjurkan oleh Syekh Abdul Hasan As-Sadili radhiyallahu anhu. Dianjurkan oleh Sadati Sufiyah melebu metune nafas iki aja sampe mboten terisi kalih zikir. Nggih. Para bapak mangke beberapa hikmah yang akan datang badhe nyebut niki. Nggih. Mulane para sadati sufiah wong sing ahli-ahli makrifat sepakat afdhalu taat khifdul anfas. Afdhalu taat luwih utama-utamane ngabukti iku njaga nafas. Hifdzul anfas ku njaga nafas tegese dukhuluha wa khurujuha bi dzikrillah. Metune nafas, mlebune nafas dibarengi ambek zikir.
Iki dijajal karo bapak langsung dipraktikno saged mung gatik muni mawon. Nggih. Mlebu Allah, metu Allah. Niki nek kita kulinakaken ngenten nggih. Lisanku gak kober ngomong, nggih. Nek gak kober ngomong berarti sumtu ngomong ora perlu gatik. Ngomongku nek terpaksa lae. Ngomong sing ana paedahe. Nggih, kapan lisane ku meneng, nggih konsentrasi metune napa? Nafas, mlebune nafas dibarengi Allah. Allah, Allah. Ben kula tak balik teng cerita. Nggih. Dadi nyuwun dhateng Gusti Allah menawi sampun ajal kula telas ya Allah. Kula pengen pundhut roh kula wonten ing tengah-tengah sujud. Niki nggih dihasilaken kali Gusti Allah. Terus malaikat Jibril waktu dateng kanjeng Nabi, ya Rasulullah, nalika kula munggah langit saking bumi utawi saking langit mudhun teng bumi, kula niku nggih ngliwati gunung niku. Ngliwati gunung niku dadi kula saged ningali hambane Allah ingkang ibadah 500 tahun niku. Kanthi ilmu niku si Allah kula mangertos pilih hamba Allah niku mbinjing disuwanaken dateng Allah wonten dina kiamat. Bareng disuwanaken Gusti Allah, Gusti Allah dawuhe malaikat, hambaku iki lebokno swarga bi rahmati. Adhilu aljan adhilu abdi aljannata bi rahmati. Kawula iku mlebokno swarga bi rahmati. Laku hamba niki mbantah. Bal bi amali ya Rabbi. Kula mlebet swarga niku sebab amal kula Gusti. Malaikat dalam lebokno swarga kawulaku iki birahmati sebab kawalasanku. Wong lanang iki bantah malih babi amali ya Rabbi. Niku sebab amal kula. Wis nek ngono malaikat, kenikmatanku maring wong iki timbangan ambek ibadah wong iki maring aku. Para bapak, para ibu, ibadah yang selama 500 tahun mboten nate telat, siang malam ibadah terus, mboten nate diganggangi maksiat babar pisan. Sampai ceritane turuman mboten enten. Terus ibadah. Mboten diganggangi kerja, mboten diganggangi omong. Ibadah terus sampai 500 tahun dikengken nimbang kali kenikmatane Gusti Allah. Wonten Qur'ane wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Akhiripun kali malaikat niku diitung kenikmatane Gusti Allah. Lan banjur diitung ibadah wong iku selama 500 tahun. Lu bareng ditimbangku ternyata ambek kenikmatane Gusti Allah ning mripat tok. Ibadah 500 tahun mboten nutup. Nggih. Niku kenikmatan teng mripat tok. Ya Allah Gusti, kenikmatan pengen ingkang dateng mripat tok niki langkung gedhe katimbang ibadah piyambake 500 tahun.
niku dereng sanes-sanesipun ya Allah. Durung hitung kenikmatan ning irung, cangkem, kuping, tangan, sikil, weteng, niki dereng. Hanya kenikmatan di indera mata saja. Niku dibanding ambe ibadah 500 tahun mboten nate maksiat belas, niku isih gedhe nikmati Allah ning mripat. Coba Pak, kira-kira kula jenengan sepiro kira-kira ibadah? Rumangsane nek wis ngaji sregep, gak kaya aku. Nek wis jamaah sregep, gak kaya aku. 500 tahun gak tau leren, gak dilap-lapi apa-apa dibanding kenikmatan pada mata saja. Niku sing gedhe kenikmatane Allah. Kalau kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qobla antang fadha kalimatu rabbi walau jikna bimithlihi madada. Kenikmatan itu insyaAllah. Nah, kalau Bapak akhirnya pun barang ditimbang isi gede kenikmatannya Allah, wis kono seretan kono ning neraka. Wong jarene sebabe mlebu swarga ku saka amale. Nggih. Dan iki para bapak lan para ibu, kalau panjenengan kudu taubat, bar taubat inap. Taubah terus inabah. Nalika Syabi Hasan As-Sadiri radhiyallahu anhu didawi kanjeng Nabi dikongkon taba wa anaba, Syabi Hasan As-Sadiri nuwun pirsa, taba niku napa, anaba niku napa? Nek tobat iku njaluk ngapura saka nglakoni maksiat, njuk ngapura. Nek anaba iku njuk ngapura saka taat, nggih, balik maring Allah. Napa niku? Kok tobat saka taat balik maring Allah? Umumnya kalau pengen sedaya niku untuk mencapai keberhasilan tujuan iku njaga no amal. Kalau pengen niku mencapai tujuan, aku pengen samet sokon roko, pengen samet sokon roko, iku kanggone abid. Pengen hasil sama sokon roko pun jaga no amali. Oh, jaga no amali. Kados niku wau sing kula critakno niku wau rumangsane mlebu swarga niku sebab amali. Semenuku pengen mencapai tujuan masuk surga iku piyambae kun jaga no amali. Jaga no taati. Jadi pengen selamat sokon roko, jaga no taati. Pengen lebus wato, jaga no taati. Pengen wusul makrifat maring Allah, jaga no taati. Iku keliru. Iku keliru. Kudu depi, kudu ilamboh. Kata sing kuwi cerita nih tengene cerita sing panjang nih kuwau. Jadi masuk surga itu birohmatil, birohmatillah bukan biamalihi. Nih amaliku mengsepiro amali. Di semunugo sama sokon wakro semunugo wusul ilamok. Niki kapan yang ganggu bitoatihi, bitoati, bitoati, niku keliru, iku kudu ditobati.
oleh tobat jenengi inabah mergo dibalik noningone Allah anabah niku maknane bali balik noning Gusti Allah tegese nek pengen samet neraka balik no jeluk pitulung Gusti Allah pengen mlebu swarga jaluk rahmati Gusti Allah pengen wusul maring Gusti Allah jaluk rahmati Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina wa husna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dina wa husna bi khurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'amina bi barakatihim wa dina wa husna wa'amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fartit wilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi fala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.